Aku arep nyiptani cerita. Apa itu? Penasaran? Langsung aja disasekno. Jo, bejo. Rini yo. Mboten apa pangeran? Dek kene iki kok ono kewan yo. Yo iki ndek taman pangeran kok somplak. Gondolmu mau nek kene iki alas kok. Ya wis yo. Jo. Delok mbae Jo, sakno Jo. Itu lu ngono pangeran. Kon kono lamat pangeran. Ngapunten, Mbok. Kajenengan pundi, Mbok? Kula gawakaken kayune mawon. Walale ki mau mari golek kayu arep mule. Wis Jo, cukup kayune Jo. Yang ngono aku terus. Suwun yo le, mbok ketemu le. Nggih, Mbok, sami-sami. Kon iki sapa le kok nak langsung loro tekan ndi? Kula niki pemuda nduke negeri seberang. Niki kula arep mangembara kalih kanca kula bejo. Timbange kowe ngembara gak jelas ndi ono kene ae kancan ono mbok, kowe tak angkat dadi anakku. Ya apa, Jo? Nggih pun, Mbok. Kula Nggih, Pun. purun. Kowe tak jeneng ade-ade lumut yo. Nggih, Mbok. Assalamualaikum pemirsa, jenengku Pak Ino. Aku ning kene kan nyeritakno kelenteng-kelenteng sing ayu-ayu, pinter-pinter lan suka masak. Terus ngono baik hati, gak sombong-sombong. Ono sih sing sombong titik. Ya wes lah, aku tak masak anak bojoku sik ya. Dadah. Halo penonton, kenalno jenengku Kelenteng Abang. Aku anak simbok sing paling ayu dhewe lho. Sing paling ayu, senengku ae gending ijo. Ya pasti aku sing ayu dhewe lah sing paling subur. Loh, iki sajane kula bose. Penonton. Hei, Kenalno aku Kelenteng Biru, anak Mbok sing paling lugu. Assalamualaikum, Bayu. Wonten opo ta kok aku ra dijak? emang masalah gawe awakmu? Kon ku ora pantes dadi sainganku. Moco ta? Lah iya, kan ada lapo sih, lang pansos ta. Lo enraimu iku lho desa. Apa rek? Ya Allah, Bayu. Kasih aku iki elek. Aku iki ya adekmu lho. Ya Allah, lapo tak aku kok sia-sia kalau sebelumku dhewe. Teko pawon barang udah metu amarga krungu rame-rame. Wes, saiki kan sing ngomong ya. Kon sing males aku. Ya mas kon. Males. Oke. Anak apa sih iki? Ngene lho, Mbok. Ya mosok sih kon iki arep melu bareng popol karaoke niki. Padahal kon iki ra pantes. Konting-konting. Kowe iki kurang pantes disandingno karo anak-anakku. Kowe eleng, kowe mentang-mentang ning otakku. Wis kowe ngomong. Nyor ngono, mbong-mbong ngono lho. Sik, ngapunten pangeran. Apa sih, Jo? Terus jenengan biyen artol jodoh. Oh iya ya, aku lali nek aku iki durung rabi. Walah, yuk nopo lek misale pangeran tolek jodoh teng kampung niki. Sak ngertine kula, teng kampung niki niku enten perawan-perawan sing rukun-rukun, tentrem lan sejahtera. Oh iya, aku setuju. Ya wis aku tak tolek jodoh nak kene ae, Jo ya. Nggih pangeran, siap. Sakwise iku pangeran golek jodoh lan bejo ngumumake sayembara gawe pangeran iku mau. Anak-anakku, metu ayu. Nggih, Bu, wonten napa? Kuwi lha apa mek metu
Ya ini loh Le, iku mau aku tuh krungu info teko Mbok Rodo iku lho sapa sing duwe anak sing arek ganteng. Mbok Rodo apaan? Iya iku arek ganteng kakak perkasa dhewe iku katene ngadakno sayembara golek jodoh ngono lho. Terus dan ada sing ayo agenda nggih mau tapi siji. Kowe kudu liwat jembatan sing ono yuyu kakake. Tapi hati-hati lho ya, kudu liwat kono. Kok dalan liya ta, Mbok? Oh, nek cuma itu tok. Wes, akhirnya kelenteng-kelenteng dandan marani ada di lomot sing golek jodoh iku mau. Padha gruduk-gruduk marani kabeh. Hei, kowe iki sapa ngalang-alangi dalan iki kene? Iki dalan umum ya. Kowe ora usah ngalang-alangi dalan iki kene. Wo ho ho. Siapa sih? ho. Ini mbok iku ta? Kame. Aku sing njogo jembatan. Yen kowe arep nyebrang di jembatan kowe kudu gelem nglakoni syarat tekan aku. Apa iku syaratnya? Yen kowe kabeh wis tutuk sebrang, kowe kabeh kudu gelem tak ambung. Hah? Aku kan ambung Rasudi. Ya wis nek ra gelem. Ya wes, kena setuju. Saiki kowe kabeh wis tak terno sampe tutuk sebrang. Saiki aku nagih janji-janjine kabeh. Lah wis lelekno epose janjiku mau. Iku mau sekedar ucapan tok. Sing wis ya wis, gak usah diungkit-ungkit maneh. Lo. Ora iso lah, kowe kabeh wis tak terno sampe tutuk kene. Ya wis ngene ae, ambungen ae adik-adikku. Ya wis sampe ayo, wong paling seberang napa ya? Lah ya kan dhewe ta, wis ngene ae. Penting kabeh ngambungan dhisik kene kari. Nah, ya wis ya. It's the one and only Eagle Double G. Wo. Senenge atiku iso ngambung perawan-perawan telu iki. Wis sik perawan kabeh ta iki. Ya wis, ndang cepetan ambungan aku iki ora keperluan. Isih tak opo ae. Sauntara iku kelentengku ning yo kepengin melok sayembara. Terus kelentengku ning melok sayembara iku mau. Wo. Kowe sapa? Kowe arep nang endi? Aku arep melok sayembara. Ora iso. Yen kowe kepingin tutuk sebrang, kowe kudu nglakoni syarat tekan aku. Apa iku syaratnya? Yen kowe wis tutuk sebrang, kowe kudu gelem tak ambung. Oke wes, aku setuju. Saiki kowe wis tak terno sampe tutuk sebrang. Saiki aku nagih janji. Iya sik tak buku. Wes aku siap. Nih, mosok aku gelem ngambung raimu sing akeh teleke. Iu. Ya wes ora gelem. Adane awake perfect kae ngelono wong. Dek. Assalamualaikum Mbak Yu. Yo, waalaikumsalam.
Aku nak kene arep ngeterno anak-anakku melok sayembara. Anak-anakmu ta iki? Iya, ayu-ayu to. Niki kenalno jenenge Kelenting Abang. Tetangga kenal iku lho Kelenting Abang. Ayu nih. Anakku ada lumut iki ana arep melok sayembara jenenge Kelenting Abang. Mbak, ada lumut kan. Tutuk koyo aku mau. Iki lho, Rek. Oh. Iki nakku jenenge Kelenting Abang, kowe gelem tak gak? Aduh, Mbok, kula mboten purun senajan ayu bekas kangkang. Wah, gak gelem, Nduk. Iki Mbak Yu maneh anakku jenenge Kelenting Ijo. Kebangetan kula sing paling ayu. Ayune iki nak Kelenting Ijo kowe gelem tak gak? Terus apa maneh? Maupun Mbok, kula mboten purun bekas kangkang pisan. Wah, gak gelem pisan iki, Nduk. Iki maneh Mbak Yu sing terakhir sapa roh cocok jenenge Kelenting Biru. Nak Kelenting Biru kowe gelem tak gak? Duh, mboten pun Mbok bekas kangkang pisan padha karo dulur-dulure. Gak gelem kabeh, Nduk. Ya Allah, Mbak Yu, arek telu ngene iki gak ono sing cocok. Wong ayu-ayu kaya ngene arek. Jane to Yu. Gara-gara melayu-melayu ra karuan, akhirnya benane Kelenting kuning yo ra karuan pisan. Hei, kowe kawan iki teko mrene delok rupamu desa. Skill. Yen pengen golek cucu ya seenggaknya ra upa kono iko lho kali. Ra upa kono lho. Lah kok otakku kok gak oleh melok Mbak Bayu, kok lho gak apa-apa melok. Kenapa semrene kok melok-melok ae? Bukan kan ngomong mbak-mbak. Ono apa iki? Kowe kadang ngelak apa, Mbak? Niku kula kadenge melok sayembara dadi bojone andene lumut. Kowe iki sapa? Ngapunten, andene lumut kula teng mriki mau nyebrang. Barang jodoh kali yuk kakak. Tapi kalau kita di syarat, jadi syaratnya itu belum diambung. Tapi itu betul koron. Sorry kakak itu. Walah, Mbak. Mbak. Fotone. Niki, Mbak, yen tak putusno Kelenting kuning dadi bojoku. Polake teko sekian kelenting-kelenting kabeh, yen Kelenting kuning sing durung diambung karo nikah. Malah nek ku karepmu ya wis lah. Niku Mbak, kula nggih kajenge ngaku nek kula niki asline pangeran lho nggih negeri seberang kali pengawal kula bejo sanes pemuda kali kancane sanes. Ya Allah, punten nggih pangeran. Lho nggih mboten napa-napa Mbak. Akhire Kelenting kuning rabi karo pangeran. Ini londo, aku kumangkan nang pasar. Kalau sayembara iku, lah akhirnya Kelenting kuning nututi marando, yo nututi marani. Saya rek. Kok pawon mbok ora do metu amarga ana rame-rame ning jaba. Wes saiki sapa sing ngomong? Kon yo. Terus.